ngadosi catetane Pak Gemis. Alon-alon, alon-alon gendong. Popo isih ana rasa tresno kang sedarone nola ketak kegadhan aja kanggo biya liya ing kene anggonku nunggu saben dina mbok menawa isih ben rasa kaget dak kodho timenati muraling sem ora ila selawase monggo endep para kopi so gawe kore pengangen rada suwe aku kowe gandeng rasa rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki ne aku tuwa rasa juwa dipercaya tresnaku ora prasaja apola tapo marang aku katon siji sarja sengit yen ketemu malah ngece aduh asiku apa kepukil sepini bako tresno selawase kanggo kowe. Tresno akan sumlempet mapan sajaroning nola tak kekadhang aja kanggo priya liya ing kene anggonku nunggu saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa kangen dang kodho dimenati selawase moko endem mergo bisa gawe koreh pengaget rada suwe aku kowe gandeng rasa rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki ne aku tuwa rasa juwa percaya tresnaku ora prasaja pola tamu marang aku katon siji saja sakit yen ketemu malah ngece doh asiku apa kepunggal sapene bangko tresno selawase. Go, go.